Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi kanggo bantu masalah-masalah ono ing sektor padi, nompo kanggo sing duweni tujuan ono ing kabinet ono tanggal 5 April sing kepungkur pap kerepotan-kerepotan lam tantangan ono ing sektor iki. Ono tanggal 3 April sing bakal tumeko, Bapak Presiden bakal jumeneng ake platform kanggo sektor padi bisa dibangun ake sing bener. Bapak Presiden nyuwun marang macam-macam stakeholder sing ono sektor iki nyambut gawe peparengan supaya masalah-masalah bisa ditanggulangi lam diluari. Uga pemerintah Suriname ora bisa maringi subsidi nanging bisa bantu karo sumber daya. Kementerian Grondbeleid en Bosbeheer GBB nyuwun marang masyarakat Suriname ojo maringi duwit marang wong-wong sing bisa ngatur layang kebon kanggo ngrakati layang kebon. Ono dino Senin tanggal 4 April sing wis kepungkur, wis ono wong lanang ketangkep karo keamanane menteri, ono kementerian GBB lom dilembat ake marang kepolisian. Wong lanang iki pura-pura e nyambut gawe ono kementerian iki lan nyugo ake layang kebon bisa dibenerake nanging kudu bayar wong iku dhisik. Menteri Amar Ramadhin songko Kementerian Volksgesondheid wis duweni hubungan karo Menteri Ulrakit Ramsaran songko Sousafo bab ngelongi peraturan-peraturan medis ngutus ono ing daerah-daerah sing butuh ake lan peraturan-peraturan lokal. Nalikane ono hubungan iki wis poto matur bab layanan sing kelakon ono armulov regeling sing nyatiani ono kahanan spesifik kanggo wong-wong sing perlu nyupoyo ono mancanegara kanggo perawatan medis amarga ing kene ora bisa dirawat asring iku sing duweni penyakit sing longko lan ngancam nyawa. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.